Mas yo kena ngipik nanging ora pareng nyanding mikul-mikul uga ora pareng nyenggol yo Mas yo digoyang-goyang-goyang kabeh nyawa ya digoyang-goyang goyang iping pingin nyanding ya digoyang-goyang goyang singgol pingin nyenggol yang digoyang-goyang goyang musir kabeh klangan nyata sayekti tuk sentayup dalu niki nonton tayub wansi kuyup katon kuyup rasa tresno padha ngiping jaluk gendeng cecukitan seseganut wirama ya Mas ya digoyang-goyang-goyang kabeh nyawa goyang-goyang nyenggol ya Mas ya digoyang-goyang-goyang benyawa yang digoyang-goyang goyang iping jaluk gending yang digoyang-goyang goyang singgol pengen nyenggol yang digoyang-goyang goyang musir kabeh klangar nyata sayekti tuk sentayup dalu niki becak pati mlakune alontar prasaja sing nyopir sopan santun tata krama ora ninggal peraturan sing wis ana becak pati pancen enak dirasa becak pati rina wengi datang kembang wira-wiri golek penumpang ngupaya-upa ora ninggal peraturan sing wis ana becak pati ranate gawe kuciwa Pak becak kula terke nang terminal terminale wonten
boten rugi sopir becak titip tresno pados rezeki Rina wengi ra bisa turu yen kelingan salat lan guyungmu tresno iki tak titipne jaganen nganti saklawase alah yo tresno iki ra bisa najan aku adoh papane titip tresno ora ngerti to? Piye? Keremenane Bapak Rohmadi. Oh, sing kagungan kersa? Oh, nggih. Sugeng midhangetaken Pak Rohmadi. Mosok ya kobong Pak Rohmadi. Oh, Nuwun sewu. Piyayi gantenge kaya ngono kok ya kobong sampean ki. Lho. Sukune. Oh, sikile kobong. Tak kirane piyayine. Lah rada coklat to. Gagas karo Mas Petruk. Sikile ya mathuke iki rak ya gandeng sing duwe gawe iki rak ya sukune. Heeh. Lanjut ya, Mas. Pamujiku marang kowe muga bisa tentrem saklawase natiane ngatur babane nanging aku tetep eling kowe Yen nyawang manis esemu kaya bisa ngluluhke atiku. Rena wengi ra bisa turu yen anyawang esok lan guyungmu. mana di mana anak kambing saya
titipne jaganen nganti sawase tresno iki ra bisa najan aku ing adoh papane nek ra percaya matur dhewe karo Pak Romadi. Apa? Titip tresno iki mau apa dadi klangenaning lagu ngono. Pak Romadi. Lagu Titip Tresno menika klangenanipun panjenengan to, Pak? Nggih. Oh, mangke bar niki napa, Pak? Titip Tresno malih? Ora, Mas, ganti engko bar iki. Oh. Pak, panjenengan saged nyanyi mboten? Alah. Wakil adine mangke nyanyi. Persiapan ya, Mas. Monggo dipun lajeng Mas Imin. Aku padahal wis Bagiane kono dilajeng yo Mas Imin jare. Memuji marang kowe muga bisa tentrem salawase natyane ririh papane nanging aku tetep eling kowe ya hek ya sampun nggih Pak nggih mau ndek jaman bar juang jore kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadangi sego yen mandor tak silih capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara apa monggo Pak ayo ya
kasih nggih. Kayak merah. Pemburu sinden Indonesia ya. Dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak tawang pengen mangu tawang mangu ngasih lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambelesi yen tak telpon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepedak irungmu mesti tak cimal liwal lali janjine kandhane alesane mangkelake Dorain sapa wong sing ora gelo kowe ora teko Pak Lurah bidadari kok ya ayune kene lho Pak Lurah. Walene ngomah nek ngene yakin. terima kasih Mbak, dalam njing ben yen mantu insyaallah tak oh cindhe nggih laras. siap Ayo tenan. Asmane sinten, Mbak? Rini Oh, Mbak Rini. Wah, Nggih. wani ngedolne sapi. ampun sapi mbok anu sawahe barang apa omahe janjane kowe ning ngendi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Dimas Geno Bang Geno Rini Lover dimanapun berada Mbak Ria Wilujeng Jahit Cinderella Rose Putra Nardi Trijaya Dina minggu sing tak tunggu kowe ngejar ning tawang mangu ngasih lingsir srengenge ana kene aku kowe Tak SMS rambelesi yen tak telpon malah kok pateni mangkel aku mangkel yen kepedhok irungmu mesti tak cimal liwal ya lali janjine mangelake sapa wong sing ora gelo sayang kowe ora teko oh alah bongkeng iki mesti Mas Hardi iki lho Mbak Rini iki lho janjane kowe ning ngendi
nalikane kowe ninggalke aku ambrebes mili rasane ana jantungku arep mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandeg ning gulu wong bagus sempenge jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku kadang tela bisa kena nganggo tobat pati krecek tak rasane jam rododo yo tangismu esemulan guyumu bisa gawe kangene ngatiku lali-lali malah saya malela tak endake malah katon ning mata aku wis lilo nanging ati iki kok ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mama turu mengisamu sing gawe kangen atiku yo cindelaras sing hae salah ya ya iya iya oh ya masuk yen nyawang manis esemu kaya bisa nuloke atiku rino wengi ra bisa turu yen kelingan solah lan guyumu tresno iki tak titipke jagane nganti salawase tresno iki ra bisa najan aku ning adoh papane
baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku Cinde laras wayah wengi udan krimis ra uwes banyu kang tumetes dadi sesinggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku breng sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku ning ngendi nggon aku goleki abot-abote kepengin ketemu najan adoh tak parani mung nuruti angene ngati yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku
aku ora bakal goyeli. Kaya ngene lelakonku ning apa dadak ketemu yen pancen ditinggalke Kangen hatimu Mas, kangen hatimu yo. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh wong ayu pepujanku, ati susah mong kangen sliramu. Rino wengi tak anti-anti, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen tan bisa mari, among Dik Fatma sing bisa ngabani. Yo Karang Taruna yang maju lintang asmoro. Siang pantoro ratri mung eling manis ing ati. Setiap aku bisa atueni marang sang
Matur nuwun kadang karo Mbak Rini men karo Pak Sakiman men enak. Pemburu sinden. Mas Rahmadi. Neng pretelon pungkruk welingmu karo aku yen njaluk dipethuk wancine jagone kluruk aku budal metuk kowe karo teklak tekluk Rasa hatiku kutu-kutu tak ketemu karo sliramu bareng alit sing kanthi rina wengi kangen iki muga jampi ayo yo pasawang kedep netramu wong ayu kaya ketok nyimpen rindu prasasat kesiramadu nalikane ana rangkulanmu Mas Rahmadi rene